Para pemirsa, salah setunggaling kabupaten ingkang wigati sangat nalika ngemonah lahan pesisir Samas inggih menika rabuk organik. Asiling olah tetanen ingkang katindakaken ing lahan pesisir seganten kidul kanyoto ugi boten kawon kalian olah tetanen ing pesapinan. Asil ingkang marmaken mriku jalaran greget inggiling kadang tani ing salebeting badhe nyekapi kabetan balikriyanipun. Usaha tani mriku ingkang katindakaken dening kadang tani mriku ingkang sekawit namung dados pakaryan tambahan kadang pamisaya mina ing lalatan mriku. Ananging sak menika sampun dados sumbering wulu wetu ingkang utami. Sadina semeneh pamisaya mina ingkang sak menika ugi ngemonah lahan pesisir meratelaken lahan ingkang dipun garap menika sak perangan ageng mujudaken Sultan Kron. Lahan pesisir kidul ingkang mujudaken Siti gadhanipun Kasultanan Ngayogyakarta rumiyinipun mujudaken setunggaling lahan ingkang bero. Ananging wekdal sak menika kawontenanipun sampun walik grimbyang. Lahan pesisir ingkang sawu bero sak menika sampun ketingal ijo royo-royo, kebak maneka werni taneman hortikultura. Sadina sampun puluhan taun piyambakipun ngemonah lahan pesisir Pandan Simo kanthi dipun tanemi lombok, melon lan sak piturutipun. Asilipun ugi saged maremaken lan saged kangge nyekapi kabetan keluarganipun. Dipun akeni dening Sadina, lahan pasir mujudaken lahan ingkang marginal lan kirang unsur haranipun. Supados saged dipun tanemi kedah dipun tambahi maneka werni rabuk organik sarta rabuk kimia. Saben setunggal hektar lahan betahaken sekedhikipun 12 ton rabuk organik. Sawetawis kangge nyekapi kabetan toya irigasi, mujiya ndamel sumur pantek ing sak pinggiring lahan, toya sumur dipun inggahaken mawi kompo toya ingkang salajengipun dipun ilekaken lumantar pralon ingkang dipun pasang ing lahan. Asiling olah tetanen ing lahan pesisir seganten menika boten kawon kalian taneman ingkang dipun tanem ing lahan umumipun. Bekaten Witilan Abdul Rohim Asung Palapuran.